Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Grand Moto Boso Jowo ya telur. Saiki aku ape rogone panggonan lontong sing enak iki ning ngene mbian perbatasan karo cedak pas sak pinggire Aliyah cedak Banin banget lur. Iki lontongnya enak regane murah iki jadi konco-konco. Iki aku langsung wae rumono ya lur. Tenang wae, regane ya mira 4000. Oke. Tetap ikuti. Oh, saiki wis sore lur, jam 5 soalnya buka jam 5 iki lur. Nah, iki ngarep opah kuwi. Wis peteng to, jam 5 ning kene. Oke. Nah, saiki wis tekan lur. Nah, iki wis ngarepe iki dalane ngarepe bakule iki ngene iki lur. Iki wis tekan iki. Iki ngarepe bakul tahu lodong sing enak bah warsih. Lontong sing paling enak nih kalian nih. Jadi kena kocok-kocok lor ini. Ini Mbak Warsi lagi fokus pesanan nih wong. Sebenarnya lor ya ini tak stunting apa aja nih. Ini rekam mau gimana ini. Ini karena mau melalui aku taruh audio nih gue nih kamera nih mati. Ini baik kurang mancep lor. Ya ya lur. Oke. Okay. Ini lagi nyiap lali nek kameraku pakai audio ini ogah fungsi lur, kurang mancep lah rata wasi lur lur masalah ini kamera tak sekali orang roh tapi ya samping aja kru suaranya bawar ini sebenarnya lur ini pengguni lur sama kapsa sama trauma nah itu masih mau orang itu nasi lur tapi di terus kudung enak kan begini no. Ini dinikmati karo wayang ini wayang dapur Bawarsih para sama sampean ketemu baru-baru audio ini gagal fokus
teman sepi. Nah, ikut tahu lu. Pas ke teman sepi ya rezeki lu. Nah, ini api teracik terpotong-potong. Diketok-ketok. Nah, tahu ini diketok-ketok lu. Baru kacang sambil dia lu. Gambar orang pakai padang lur, sepurane marai penerangannya kurang lur, lampu nirung tekan jam 5:30. Thank you.
ngalangi pemilu. Mantap. Uhui. Saiki wis tuku malur, tak pangane tak bukain. Nah, seperti iki penampakane. Yo, iki kurang lampu kita awake ana lampu sik-sik penerangan ben padang iki. Lampune kurang padang iki. Cukup patange ulur oleh sak mene porsine, sak mene gedene warek sampe watenge sampean wae. Oh. Iki lur penampakane lur. Oh. Bumbune ul nikmate lur. Mantap. Piye lur, duh kacang itu nah tak nikmatin sih lur, tak icipane. Piye tak kane kuah sih. Jalali. Enake lur. Ya wis aku tak mangan sih lur ya. Oke tak mangan sih. Oh jalali tuku ning gone Mbah Warsi cuma 4000. Enake pol iki. Mantap. Oh jalali ya. Oke. Tak mangan sih aku. Nah. Tak nikmatane sih. Oke, dadah.